PR Production. Brodole. Putra Perdana Ria Indonesia. Bani Saraya. Ada Mr. Anu. Masuk deh. Anu. Anu mulut deh. Yang di atas juga goyang. Jare kowe wis ngukir jenengku, mbok patri ning jero atimu. Yen eling biyen karo janjimu, tresnamu siji mung aku. Omongmu kui gombalmu mulia. Igoya Sika sapa wong sing ra bakal aku. Yen ngi wong kaya sliramu ngomong Cintra.
Gos eng boni